Matur sembah nuwun. Ya, matur sembah nuwun, Nduk. Bombong ora kaya bengi iki. Iya, Mas. Kanggo awake dhewe karo kanca-kanca ngaturke panuwun sartane ping pindho. Iya. Dibaleni diambali meneh awake dhewe ngaturake kula nuwun uluk salam permisi ana ngersaning para warga masyarakat ing Dusun Anggrung Gondok, Desa Reca, Kecamatan Kretek, Kabupaten Wonosobo kene. Luar biasa, Mak. Biasa di luar. Iya.
Matur nuwun. Luar biasa, Nduk. Acara ora ming mambengi, ora ming wingi awan, ora ming mau bengi, ora ming mau awan, ora ming bengi iki. Lah, iki wah randon acarane luar biasa. Oke, Nduk. Acarane iki wiwit saka tanggal 10 nganti sesuk tanggal 15 Oktober. Weh, luar biasa. Tenan. Gumunku, Nduk. Ngapa? Warga masyarakat Anggrung Gondok iki piyaine sugih kabeh. Iya. Jane lho iso kasembatan kuat nganake acara semono mbane. Wah, luar biasa iki letarian maling ora ya sak nyuta sak omah. Iya. Luar biasa. Luar biasa dongane. Iya. Nggone warga masyarakat nindakake tradisi sarta adat ya kuwi merti dusun ingkang lumadi ditindakake ning taun 2020 iki. Pandungane, Nduk. Ya, ora kendhat senajan to mau bengi ya wis ngedonga. Iya, Mak. Ning mau bengi karo bengi iki beda. Iya. Iku saben wengi kuwi beda wektune. Isa uga wektu mambengi urung mustajab dongane, bengi iki isa uga mustajab dongane. Amin, Mak. Iya. Dongane kanggo warga masyarakat. Iya, Mak. Para among tani among kesma ingkang mapan ana ing Tegal kepanasan tandurane dukut 1000 wong ngrembaka panene mlimpah hasile apik kabeh Allahumma amin. Amin. Sing padha dagang muga-muga diparingi laris, diparingi lancar usahane, aja ngasih bangkrut. Iya. Kulake murah, adole larang. Amin, Mak. Ngukup badhe sing akeh. Ya, benar. Dongane mangkono ya yung ya iya. Luar biasa kene iki petani kopi, petani mbako, teh. Wah, komplit nduk apa-apa enek. Iya. Aku mau diparingi mbako 2 bungkus karo pake mau. Iya. Sapa asmane? Lali aku nek sing maringi Mas. Mbakone enak tenan, yakin sumpah enak tenan. Iya. Nek orang nganggo cengkeh iki neng gulu iki kaya enek demit sing nekak lho. Iya. Demit nekak mak jegerik ngono kae ya penak tenan dasare hawane adem. Iya. Udute sing kasar-kasar, udute sing rada nyeglik ngono kuwi. Wah, ning utek iso piar. Monggo ngombene kopi khas kene, kopi lokal kene. Bae ya kaya angok-angok lawange iso warga. Iya. Sempurna wis tenan urip iki. Urip iki jinggo kepenak wae ora sanggo rekoso-rekoso. Iya, ngatur nuwun. Iya, Mak. Sarta dongane, Nduk. Iya. Sak pungkure nganake adicara merti dusun iki. Heeh, Mak. Awake dhewe nyuwun ngersane Gusti Allah. Muga-muga Gusti Allah ngedohke warga masyarakat kene iki saka rubeda. Amin. Dicaketke mring kesaenan. Nah, ndongane ngene. Piye? Duh Gusti Allah, paduka menika kagungan wewenang ndatengaken kabecikan. Gusti Allah menika kagungan wewenang nekanke kesaenan, nekake kesaenan, ngrawuhke kabecikan. Mangayu bahagia ya, Nduk. Ya, selamat sukses kanggo warga masyarakat Anggrung Gondok. Acara kaya ngene luar biasa. Iya. Oke, matur nuwun ya. Ngapa, Mak? Iki diparingi sugata karo papan panggonan sing apik awake dhewe nyenengke. Iya, kanca-kanca ya kopen arep ya nuwun sewu apa listrike rong bengi iki neng transit petengan. Iya, kanca-kanca iki nek transite petengan iki mah do seneng banget kok, Nduk. Iya. Sing lenang. Iya. Nek sing wedok rekoso. Iya, nek sing lenang ki seneng. Lah ngapa? Wah, lah turu ki penak banget ya. Nek piyai kakung turu moko kanane peteng ning ya ora kena terus meksa njaluk kon mijeti boyok ki ora kena. Ngenteni padang. Iya, sing nyelentem kuwi wajan. Pamer pupu kang gepe pupune apik-apik ah. Iya, Mak. Matur nuwun pokoke. Iya. Ora lah kanca-kanca ditransitke ning endi? Ditransitke ana ing Rumah Kopi Anggrung. Wah, luar biasa kuwi kopine wis mendunia lho. Wis tekan Rusia, ya, pokoknya wis tekan Jepang, ya, Belanda, luar biasa, Mak. Luar biasa, aku ya wis ngombe kopine, enak tenan rasane, iya, Mak. Matur nuwun, ya, ki Mbak Elisa wis kepareng rawuh, Mak. Ki
Wah, sik ana nawala nduk ki kudu diaturke iki. Wah, berkah tenan berkah nggo awake dhewe. Iya. Dari SB Group Banyu Urip minta lagu Selendang Biru. Penggemaripun almarhum Ki Sena Nugroho. Wah, matur sembah nuwun. Nyawer mak, nyawer wah jan piyai luar biasa ikhlas lila legawa lahir lan batine. Nyawer sak yuta nduk. Alhamdulillah. Iya. Nggo pemberdayaan kanca-kanca. Iya, alhamdulillah. Kanca-kanca sekolah. Aku orang mlebu kata-kata tak jajake. Iya. Matur nuwun. Heeh. Ki nawala iki weh. Nyawere rokok, Nduk. Iya. Ora apa-apa nyawer ora kudu wujud arta kok. Nggih. Assalamualaikum sugeng dalu Mbak Cangik nggih sugeng dalu saking Ibu Surata badhe nyuwun lagune Glathik Glindring. Wah, jineman menika. Oh iya, diaturke engko nek GR iya. Rokoke gudang garam iki tak keke anu bapakku. Sing ngendang wis mbungahi wis men. Iki saka apa? Saka sobat ngebyar wis transfer sak yuta uga. Alhamdulillah. Nyuwun tembange Mawar Kuning kagem cepot Mbak Elisa. Sepot kleru sing nulis iki Peri ketak gundule sabar wae. Sabar kagem sepot Mbak Elisa. Ya. Mugi-mugi pentas masyum dalu punika lancar dan aman ngantos tancep kayon. Amin. Bubare Padang. Padang, luwih Padang bangane mau bengi. Ya. Pokoke nek wiyaga semene mbane ora do malih dadi apa wong Mesir kabeh urung arep tak bubarke. Ya. Oh, Mak. Lale malih dadi musafir apa kaya wong Mesir saiki abubare ya saiki. Ora iso. Pokoke nek Pak Ipung urung dikruyuk laler full urung tak bubarke. Akene iki pancen tradisine ngono kok, Nduk. Iya, Desa Mawacara Negara Mata. Assalamualaikum sugeng dalu nyuwun sinomru jak jeruk. Kentun salam kagem keluarga Paguyuban Jawi Tengah PJT. Oh nggih, matur sembah nuwun. PJT Bumi Sahaja Yapsi kagem jampi saya ingkang nyekar Mbak Niken Esia Hidayah saking Pak Bardimas Setyo Budi Papua. Weh, iya. Saka sing bengi iki sing bengi ya iki ya wis ngersake tembang bengi saiki ngersake neh. Iya, Mak. Piyai tresna ya ditresnani genti. Iya. Wah jan Mbak Niken Esia Hidayah. Iya. Nobar wonten ing layar lebar wonten ing tempat wisata Curug 7 Bidadari, Kecamatan Sumawana. Penggemar wayang Pak Rohadi sak rombongan nyuwun lagune Sriuning kalian Gelo. Oh iya. Aku krungu tembung Sumawana ki kelingan rombongane Oki. Iya. Lah ngopo? Mobile trouble pas tanjakan Sumawana, dalane ngene iki to, Nduk. Iya. Macet trouble dek wis ora iso mlaku piye-piye. Aku akhirnya nyusul aku munggah ning dhuwur. Rombong aku medun, bapakku medun, sopirku medun. Iya. Tak sawang rombongane Oki sak rombongan iki mlaku saka ngisor munggah. Batinku wah kele-kele kaya kere kadukan. Iya mesake ora. Penyebabe apa ora? Penyebabe dobleh kencana. Sing nyaran kuwi. Ya diaturke. Mbak Elisa wis kepareng lenggah ana ing pepanggongan. Ya. Gandeng wis jangkep suga lungguh lan arwe diaturi jumeneng, Nduk. Ya, diwalik pelok. Ya, mangga Mbak, katuran tanpa ngicali raos pakurmatan, mangga Mbak. Ayo Mas Juang aja meng gawe sial terus. Oke, Bos. Sehat Mbak Yu. Hati
matur nuwun kanca-kanca. Iya. Wah, hello. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mak Cange, Yulimbo, Mas Good evening. Yusuf. Good evening, Mbak. Nggih, sehat nggih? Alhamdulillah, disehat-sehatke. Lah apa wae iki penyakitan ngono apa sehat-sehatke. Kok disehat-sehatke tuh maksudnya lagi rodong gregesi apa piye? Enggak, gregesi bukan? Gregesi tuh nggak enak awake gitu, masuk engine. Gregesi. Iya. Ya. Ora, Mbak. Maksudnya disehat-sehatke iki berusaha selalu menjaga kesehatan ngono lho. Oh, berusaha untuk menjadi sehat. Ya kudu isih enom ya carane cetha sehat nek kaya sak ambahipun itu kan. Awake wis ora penak kowe, teleke putih kok. Iya. Kok dipadake nek telek putih itu nggo pitik. Bayi mbok padake pitik. Telek putih kira istilah lorong ngono ta, Mbak? Lah iya. Ora apa-apa. Nek carane nek dinggo apa? Ternak pitik itu kan carane ditileki ngono to. Kuwi apa putih apa pucet apa ijo ngono. Lah nek menungso ya telek putih ki ya piye? Ya men. Ya kuwi lara tenan nek kowe. Meng saupamane gitu. Ya diduwake ki ya sehat kabeh. Piye carane njaga awak? Piye awak dhewe sehat ki tabungane sik kok enom kok Mak Cange. Dari seumur panjenengan berapa? 17. Dari 17 nanti 20 ke 30 itu cara menjaga tubuhnya juga beda, masih sehat. Tapi 30 ke 40 itu cara menjaga tubuhnya juga harus lebih maksimal lagi. Mangane dijogo nek sakmene iki aku mbiyen isih seneng mangan angkringan kaya usus. Angkringan dipangan. Oh, aduh maksudnya ki jero jajanan ning angkringane ora angkringane. Nek aku kok ampuh banget mangan angkringan urung wedange sekoteng. Ayo atos banget kowe. Heeh, Mbak. Sekoteng. Ya, nggih niki kula menyapa rumiyin nggih para warga wonten Anggrung Gondok menika ngaturaken sugeng dalu wilujeng dalu sedaya mawon. Sehat nggih? Nggih. Azali. Apa? Apa, Mbak? Azali. Azali apa? Tenane. Azao. Bahasa mriki. Kayane kalau aku nggak salah inget gitu ya, kayaknya ngomongnya kadang-kadang bisa Azali. Azali. Gitu. Terus jawabnya Azao. Tenan ngono lho, tenan. Makanya tak takoni sehat tenan ngono kuwi. Nggih nek misale nonton wayang aja lali sandal lalu pazonge digowo. Sentonge aja lali disosi. Disosi iki nek cara kene kepiye disosi? Dikunci kayaknya. Oh, dikunci. Aku kalau nggak salah bener mboten nggih. Itu dulu aku pas masih suka ning kene kan dulu pernah ketoperakan di sini. Ketopraknya kan urip maksudnya tuh jalan. Semua kesenian di sini tuh elok tenan Mas Yusuf. Nah, nang kono ya aku kliteh gitu ya. Jalan-jalan gitu ya. Bahasanya juga lucu-lucu ya. Setiap mbok Jawa ki antarane Jawa Tengah, Timur, terus Kulonan, Tengahan itu aja banyak itu. Bahasanya iya cirinya beda-beda. Jogja aja antarane Jogja yang kota sama panjenengan di Gunung Kidul. Angon aku ki meng tepung meng keletan kali bahasane wis beda. Iya, keletan kali aja bahasanya. Istilahnya wis beda. Nah itu, tapi agak sama kayak di sini tuh ada Z-nya gitu. Gunung Kidul sama sini agak ada Z-nya. Pazong, jan pancene sidene do azu ya ngono. Sak bintang tamune jan wazu tenan ngono. Ayu tegese iki ayu ngono lho. Nah iya. Logat kene anu. Iya. Oke, menika nderek mamuji menapa ingkang dipun laksanakaken menika bersih dosonipun mugi-mugi andadosna keberkahan katur sedaya kemawon. Para warga tansah mat sinamatan daya dinayanan. Daya dinayan.
dinayangan. Daya dinayan. Nah, gotong royong, rukun. Di sini banyak agama tapi juga rukun Mas Yusuf. Perbedaan itu nggak jadi problem. Artinya rukun kabeh. Makanya arep nyelenggarake acara enem deno enem bengi. Wah, tetep iso kelaksanan karena wargane ya do rukun kabeh. Tepuk tangan dulu buat kekompakan warga sedaya entok. Muga-muga iso marake dadi apa Pak para tusin para penyakit apa barometer tolak ukur buat contoh sekitarnya iki lho Agrogondo itu kayak gini udah punya desanya tuh punya tempat wisata yang banyak kopine yo enak wargane beda-beda tapi rukun kabeh lho kuwi sing kudu diacungi jempol sing dienggo wayangan iki rak base camp pendakian Sindoro to Mbak Sindoro ya sempet menek tadi sempet menek gunung menek gunung ndaki gunung tenah aku kele-kelele mayang lha ya mbok menawa kan sekarang lagi zamannya trekking cah TK do trekking aja kalah karo cah TK aku sing duwe gunung loro ora gleleh ora sombong munggah gunung siji menggeh-menggeh aku ngangkat loro tetep oke lho sinden loh tidak mengeluh loh mengangkat ora tau ngeluh lho iya ora sepiro menek apa mendaki trekking ora sepiro yo sinden yo ibu-ibu lho ora tau ngeluh wis ngangkat isih alah yoga-yoga ira troco ya. Oke, nggih menika kalih sambil lalu sama Gojekan sama saus Panglipur. Iya, tadi juga dapat titipan dari Boyolali ya yang live streaming itu dari berbagai daerah. Menika wonten pamundutan Melatiri Nonje. Ya, yang lain juga tadi udah disebutkan. Mbok menawi wonten yang belum disebutkan nanti sambil lalu kita juga bacakan ya. Sementara iki tak tampa iki. Ya. Niki mau sing ingkang ngersake Selendang Biru nduk sing nyawer sejuta iki mau urung cetha Selendang Biru versi lawas apa sing versi anyar. Nek cara aku kuwi murih kabeh kuwi padang. Ha iya to? Iya. Kuwi diaturke loro-lorone kuwi apik wae. Ngene iki lho, dalang ya carane nek apa timbangan ki diangeti gitu. Wah. diangeti itu dipunjuli misalnya rong on ya punjuli setengah gitu rong on setengah gitu jadi yang beli itu tuh seneng gitu kan ya tur iki sawirane akeh ya jadi sing ngendi di yang mana dulu Mak Cangik panjenengan asal titipan Melati Rinonce. Tadi juga dari tempat transit tadi juga minta podang kuning. Oh nggih. Wah ning kon transit iki mangsaku ning kene wong ampuh tenan. Kados pundi? Lah ampuh siji, adem kuat ya toh. Loro, WC-ne kuwi ya. Kene iki nggon WC itu baknya tuh di sana. Por aku tuh waduh, aku mau. Wah yo ciduke iki piye? Arep bebuang mah pencak silat. Aku yo mumet ampuh tenan wong kene iki ya semua pengoloran badan iki lho. Lah yo piye arep ngene lah yo. Wah, luar biasa. Wes jajal lho Mas Yusuf. Wes, aku mau yo rak rong dina to Mbak wayangane. Iya. Aku turu transit kan ora iso turu mergo para gedibal-gedibal wiyaga ini berisik. Oh iya. Aku golek homestay, golek hotel. Homestay niki yo ora kurang-kurang yo. Terus WC-ne iki yo unik. Nek kowe mau ora adoh karo kolae. Nek kowe pancikane loro iki beda. Sing siji nang kene sing siji ngono. Ya padha wae melatih skill ngono lho. Freestyle aku. Arep kiwase apa tengen dulu apa kiwa dulu gitu kan. Melati Rinonce. Iya siap. Bawani Mbak. Wah, jan aku wis kangen suwe ora krungu bawani jeneng. Nggih pun lama enggak kepanggih ya Mas Yusuf ya.
Ya, tapi yang jelas Mas Yusuf ini semakin berkibar, semakin anggenipun budaya menika semakin ditresnani tiyang kathah. Amin nggih. Ngrembaka, wis ning di papan Jawa Timur, Jakarta. Oh, wis ning apa? Zimbabwe. Zimbabwe arep ngopo ning kono? Ayo donganipun Mbak, donga pangestune nggih Mbak kula suwun. Lho ya no. Isih belajar ya wis pokoke belajar terus. Ambok nganti sok tetep aku ki isih dalang ajaran, dalang belajaran. Iya. Iya, ilmu itu enggak ada habisnya. Tekan tuwek kekek ya tetep sinau terus kok. Jane nek cara aku ki wonge ora isinan, Mbak. Iya. Aku ki kaya dalange mengawan. Ngopo? Dalange mengawan ki to iki rak mau rampung 5:30. Ya. Deke jam 5 kuwi wis medhun. Desa kene iki diubengi, dipengumumi. Mengke siang sing mayang kula. Dalange sing. Kuwi carane marketing. Marketinge ngono ya. Pengumuman ngono kuwi ya. Tur karo dhek le marketing iki terus karo umuk kuwi lho. Apik sing awan bangane sing mengke dalu. Bola alasane kuwi to, tiwas aku arep usul sesuk sangonono tosa. Karo mikro apa jenenge sing toa itu lho. Bakal tahu bulat. Ibu-ibu ngono ta. Malah diri nun sih, bawane Mbak, ya. Sinden-sinden do kademen, Mbak. Kademen nggih asrep. Nek jane iki ora adem, gurteke le do sambat le ora. Iya kuwi tergantung pikirane awak dhewe, sugesti. Ki le adus do nganggo banyu anget. Weh. Tenan. Apa mah adus? Adus tenan. Jam piro le adus? Wingi lah yo. Aduse wingi, wele adus ngene iki lho, Mbak. Ciduk to. Ayo. Ngene. Tadi ki ciduk banyu karo utange diendani. Tapi apa do wae. Jane le didusi ki apa? Dadi sakjane biang kerok lalere Pak Ipung iki ya sinden-sinden iki ketoke. Lempar aja, terus dilanjutin yang dangdut apa ya? Kayak lali janjine apa memanik gitu, apa gelo juga. Gelo, ini tadi ada request gelo. Iya, itu juga bagus. Itu. Iya. Lakai wis mrene yang kembang melati
penake dibuka nganggo sing slow sithik. Iya, yang nyemek-nyemek dulu, engko rada-rada anget sithik, terus sing hot. Loh. Iya. Kowe ibarate kaya wong graji ki lho, Mbak. Nggih. Mesti alon-alon sithik grek. Grek. Kari dhewe grek. Terus kari dhewe grek ngono tok. Kek grajine didudut selehke kayune di. Wong graji. Iya. Di underline bold italic wong graji. Wong graji. Because jangan salah tompo ya. Iya. Iki pasanganku mawar kuning kanggo belakang aman ya. Wonten napa niku? Wonten wingking aman? Aman nggih. Nggih, tertib nggih, sedaya nggih. Tertib. Oke, aku ngene jenenge nonton wayang ning Anggro Wondo ki mesti yo apik-apik wargane tertib. Kabeh madhep rene. Lah iya wong awak dhewe ning kene kok yo piye? Nah, nek sing madhep rono berarti age nguyuh. Wah iya. Mosok nek nguyuh madhep dene. Iya. Pak Ipung nek madhep rene. Iya. Meja nek kowe dipamer-pamer kuwi awake. Glelengane kaya api-api ya. Iya. Kok kena terus to, Pak? Apa salah Pak Ipung? Mambengi wis sing dadi bulan-bulanan wis Mas Juang. Lho lah iya. Saiki gentenan Pak Ipung. Lakone beda. Warnane abang. Kaya ngene lele. Hey!
Ayo kok cucuk digeret ya kakek to Mbak Yu. Aku kan kangen kapang karo selirai. Apa ya to Mbak Yu? Seliraimu iki. Geret semono gedene kok kuat ya, Nduk? Iya. Padake tenagane Mbak Elisa ki. Nek kon geret aku tikel 5 isih kuat. Wong ejo. Tikel 5. Makasih ya. Nggih. Matur nuwun datang. Ngene seneng aku bisa collaboration. Nggih. Ya, kan. Ngopo Mbok, Limbuk? Eneng. Kan madake aku apa piye? Lho iki mau limbuke ro cangi. Ngono lho karepe. Mripatku ora gede kaya ngono ki, Mas. Ayo gedhekno. Oh, piye carane nek mripat ki? Ayo gampang wae. Sesuk tak WA engko tak WA. Piye? Sekothak limbuke 4. Iya. Ngatur nuwun. Wis diaturke Mbak iki mau. Nggih, menika sampun. Nggih. Nggih, setunggal mboko setunggal menika dipun aturaken. Kula ngaturaken matur suwun, matur sembah nuwun ingkang kathah kadur panitia kalian Pak Kadus yang sudah nimbali, Pak Supriyanto juga yang sudah WA saya dari udah lama loh ini jobnya ya Mas Yusuf ya. Nggih, pun sawetawis ngerti po, lek ngurusi bapakmu to. Loh. Aku yo melu rembukan. Oh lah ya melu rembukan. Ya berarti tahu. Ini kan juga dulu-duluan gitu loh ngetek Mas Yusuf itu kan saking rengkete jadwale Mas Yusuf itu kan harus jauh-jauh hari. Amin, Mbak. Entah Mas Yusuf. Iya. Ya amin ngono loh. Lah ya aku muni amin. Carane kan sesasi itu berarti udah lebih dari 30 kira-kira 40 doso kalih titik. Oh sesasi iki dinane ming 30 kok. Lah karo awan ora. Karo awan bengi gitu loh. Ora, kowe gareng tralala udu aku. Oh iya. Awan wengi menyang. Nggih, menika kalih ngaturaken lagu. Tadi ada permintaan podang kuning. Podang kuning. Ya. Podang kuning. Podang kuning. Podang kuning. Karang nggone adem ki sinden-sinden do keserang pilek. Oh iya, agak ini bindeng-bindeng ya. Pilek podang kuning. Iya. Podang kuning. Terus tadi apa yang selendro lainnya? Banyak. Apa? Nantilah kita aturkan ya. Alah. Ini maksudnya ini masih OTW, masih dibuka. Iya. Kangge sinten mawon ingkang ajeng request monggo. Ya, monggo. Ya. Sip. Tasih longgar wekdalipun tasih longgar sanget. Ya. Iki diaturke, Mbak. Apa? Sing dikancani sinden ya. Lah yo no. Arep panjenengan ki penggemare akeh. Biasane nek kula bintang tamune jenengan ki sing ngersake lagu ki terus sing minangkane Mbak Elisa, sing minangkane Mbak Elisa dadi wis kaya ora leren kan jenengan. Iya. Iki dikancani sinden. Sapa? Sinden. Ayo Mbak Blenrang. Kok Mbak Blenrang? Mbak Yoga. Oh Mbak Yoga. Sinden semene sing rambutnya abang. Via ben bobok dulu Via. Aku mau ki. Kowe mau sore iringan rong muni wis. Dasare panggonane juga anginnya juga kenceng gitu kan. Wong kok meng klumbrak-klumbruk kaya gombalan. Itu apa? Kok buka kepean apa itu? Sepot. Sepot, oke. Ya, Mbak Yoga. Ya, disepati ya. Awas, hati-hati. Bukane buka bonang. Ya. Oke. Si rolo aku kan nek teng Kluthik. Ya. Sesama Bentar, cakepannya apa ini? Aku mau ijonan, maksudnya apa gamelan? Johnny, yes mama. Ya itu macam itu, tapi cakepannya kan gak ceto. Apa tadi, coba? Yo Yoga Purna Asmarawati jeneng komplit. Sinden cantik baik hati. Walah. Tolong menolong sesama teman. Pas banget. Apa ya? Iya. Ngelem awake dhewe ya. Kuwi kancane kok sing muni kok. Yoga Purna Asmarawati. Terus apa? Sinden yang cantik baik hati. Cantik baik hati. Tolong menolong sama teman. Iki sinden semene iki ndek utang kabeh karo kuwi, Mbak. Oh, itu sebabnya. Le tolong menolong margane do mendreng.
Mendring. Kok mendring? Rentenir ya. Buka yoga Mekar Asmarawati. Mekar. Tuh meh awake sampeyan terus mekar. Enggak, maksudnya tuh buat cicilan itu loh. Operasi simpan pinjam. Nah, oke, lagunya yang mana? Mas Yusuf, yang podang kuning apa yang podang kuning saya? Selendang biru. Karang bar pelok kuwi jenenge sing slendro sing. Oh iya. Pakai bawa. Pakai dong. Oh iya. Ini kan waktunya panjang. Jadi kalau nggak pakai bawa itu singkat banget. Nanti kalau ada yang dari sini yang piyayi ketoprak, kalau misalnya kerso nembang di atas panggung boleh manunggal ya. Pak Supriyanto nopo sinten mengke saged nyawiji berkahi. Nadian. Kok yoga terus? Nadian wujude mung beksi yoga Purna Asmarawati. Kira cocok. Digubah dhewe. Iya. Ayo yoga. Ada udang di balik batu. Dikenalin dulu nih yoga dari mana? Dari Magelang saja. Oh Magelang. Loh, aslinya apa Magelang enggak toh? Gunung Bantul apa Gunung Kidul? Gunung Kidul. Oh, Gunung Kidul. Ya. Kuwi asline Tepus kono ya. Tepus Wonosari Gunung Kidul. Oh, aduh, cerak pantai. Iya. Cerak pantai. Heeh, mula rupane kaya pasir. Wis. Oh, semadakan. Kaya karang. Wah, bojone iki ya tunggalane yo. Senengane ngono kae yo. Anadian rojo saya. Nadian wujud temong peksi. Nek sing asli Magelang kuwi Mas Moko garwane Mbak Yoga. Ya, Mas Moko. Cerak Borobudur budur daleme. Hah? Omahe Cerak Borobudur mula pawakane kaya pawakan candi. Reco. Rasio-sio. Stupa. Kalau di sini tuh yang menonton dari sana tuh kayak gini loh, kayak harus ngelihat kayak tebih banget nonton loh. Tapi kalau kita turun nanti komunikasinya sama Mas Dalang sing susah. Boten napa-napa nggih. Niki wonten ninggil napa mandhap Pak Bu? Skecone pripun? Ngatus ngaten niki nggih. Oke, siap. Alus manis nang si podang jenar ibu bunga hengatiku sareng ya bareng Mak. Angel kuwi. Angel bareng. Tapi yo dicoba. Oh Mbak Yoga karo sing lenang ki ora arang bareng iki. Bareng tuh usaha kok. Yo coba. Yo. Ayo, ame ngono kuwi nek Mbak Yoga. Nyanding bisa dadi cengkoke dhewe-dhewe. Ya. Sing siji to.
ngrasa ro pikirane dhewe-dhewe ya mlaku dhewe-dhewe angel. Ra iso bareng. Heeh. Ya kuwi. Ya. Mangga Mbak Bluk kalian Mbak Elisa. Ya. Iso awane ngomah wis ora krasa keluyuran goleki sing tak sayang Se. Pripun? Digarap beda. Oh piye? Sing genter nyekelo kendang. Oh ya. Sing gender nyekel Mas kendang. Ayu. Digawe cara topeng ireng. Oh Oh ya. iya. Sing kendang nyekel termos. Nyekel termos. Lah piye kok? Dijarangi kayak dibubuti. Iya. Senggane ya, aja lali. Ya. Yo, esok awan. Ya. Dari celuk apa gimana nih? Celuk, dari Oh, celuk. iya. Ya. Ditamani pengendang. Ya. Esuk awane ngomah wis ora krasan. Luyuran anggoleki sing tak sayang. Agawe
Suwe pemain kersane ngalah. Suwe kersane. Wes iki mau pen beda. Semuanya tuh kalau dikasih warna kan jadi beda. Nggih, Mbak. Jadi seru Iki warna baru. Sing genah iki mau nyicil sesuk bengi. Oh, piye kok nyicil? Sesuk bengi acarane gedruk ya. Iya, Oh iya, nyicil gladen, nyicil gladi racing ya. Makasih ya, Pak Yoga Asmara. Mbak Yoga Purna ora Purna. Iya. Kanggo Purna, Asmara. Keri, Purna tegese Keri. Yoga tegese anak, berarti anak sing Keri, Asmara tegese Tresno. Tresno. Berarti anak saka Tresno sing Keri dhewe merucut. Yang terakhir merucut iki. anak saka Tresno sing Keri dhewe iki anak sing bojo nomor 2. Ya apa gak ngerti secara silsilahe. Ya, tadi ada pamundutan dari Papua ya yang jauh-jauh. Kita kasih dulu boleh. Oh. Apa ya tadi yang dari Papua tadi? Sinem rusak jeruk. Oh, sainen khususon. Yang dari aja Mak Cangil Limbo. Baris slendro ya pelok iki di terkonsep wae, terperinci. Slendro belok slendro belok slendro belok. Kari dhewe diatoni do re mi fa sol la si do. Welak. Kaya enggak apa? Do re mi fa sol la si do. Loh, lambene wong semene iki iso muni do re mi fa sol la si do. Iya. Mbak, ya ayo Mbak Via mbangane meng turu kaya pitik pileren. Iya. Nah, iki sepote ya dhewe iki. Heeh, sepote dhewe-dhewe. Oke, siap. Iki aku sing gawe. Oh iya. Ditata ngati-ati. Kendangnya ora kena blunder. Iya. Ayo, Pak. Ya, monggo Mbak Via, katuran, Mbak. Selamat malam Mbak Via. Nggih, selamat malam. Ngono kuwi lho teges. Aku ki nang kene bengak-bengok ki ora turu aku. Ayo nek wayahe wong ya teges ngene kok kurang kepiye. Iya. Pokoke nyambut gawe iki sing tumata sing tenanan. Ya. Nggih. Ya nganggo Ya nek rasa. kadang kala nganggo rada les ngono sethithik iki ya rada dimaklumi. Lumrah. Iya. Oh. Nek ngantuk karo ora ngantuk merem kuwi iki penyakit jenenge. Wo, ora nek kuwi ora. Mas Pinto soalnya kuwi. Wau dereng napa-napa nggih sampun ngindangi kamar mandi ya. Iya. Nek Pak Ipung ngapa? Nggih. Pak Ipung meneh pokoke sing tak rembug Pak Ipung ya, Mbak. Ya. Aku Kepiye? Slentem ki disiarahi. Ah ngapa? Kok iso? Sleman anggepe ki jeng slentem dienek. Siara. Matur nuwun. Nah, Mbak Elisa ben ngasusik ya yo. Iya. Nggih. Kowe nyambut gawe karo aku. Heeh. Ngapa to kowe kok ketoke kepribadianmu malih grembyang saiki? Sik malih grembyang ki kepiye maksude? Kowe biasane tak timbali ngono ki ora tau kok gek jeneng basa ngono kok saiki nggih. Ngestaken dawuh saiki apa kowe nggayuh kanugrahan apa? Kowe nggayuh kanugrahan apa? Apa ing nyababake sliramu kaya manggon ngono? Anu nek awal-awal ki kudune alus sik ngono kuwi. Oh, berarti kaya wong graji kuwi. Iya, Krek. Heeh, nggih. Ya apik Mbak, orientasimu apik Mbak. Iya. Iya. Diplomasimu ki kecekel nek. Ayo oleh to ngono kuwi ki ya. Boleh, bos. Masa gur kon ujuk-ujuk kon langsung kasar. Iya. Ya arep kodranmu ki kowe ki wong wedok kasar banget. Iya. Ya ora apa-apa. Nembang Mbak. Nggih, napa? Selendang biru. Oh iya. Aku kelingan sing wis-wis, Mak. Selendang biru. Iya. Insyaallah niki mboten anggere ke alon-alon wae. Nggih, Mbak.
Mboten napa-napa. Dikencengi le ndonga nggih. Iya. Nggih jenengan kek melu ndongake. Nggih. Sesuk jare biasane nek dongane dalang ki jarene mandi. Amin, ya amin. Dongaku ya aku sehat terus. Iya. Mbak. Sesuk rombonganmu sapa wae? Eneng jiwang ora? Eneng e. Sak mobil lah karo kono. Sak mobil lho. Lah ya wis bener aku ngomong dikuat-kuatke le ndonga ya Mbak. Ayo mlan aku nyuwun tulung wong jarene dalang ki dongane mandi. Nggih. Muga-muga. Tak omongi. Nggih pripun? Sesuk saurunge munggah mobil ndonga tolak-balik sik ngene. Karena robana atina widunya sang bilarita semakin ada banar wis gak kek mlebu. Iya. Lah nek kowe ning jero, posisi ning jero, kowe wiritan hasbunallah wa ni'mal wakil terus selamat kowe. Wanti tekan Gunung Kidul. Heeh. Oh nggih. Meniren lambene ra apa-apa ngene. Iya, masalahe sak mobil karo juang iki lho tak Lah aku ya ukur dipapake manajemene kuwi kok. Ya kon bareng karo sing bunange to. Juang. Harso sigu to. Nggih. Selendang biru, Mbak. Ya. Ayo, Mas Mojo. Ayo. Mangga. bersama Ansor Laras. Ansor Laras bergoyang. Cetha mirasane yo. When
Gandeng sampean sing minangkani lagune Mbak Nyoh. Iya. Tak bagai. Nggo sapa? Panjenengan. Wah, tenane. Iki mau Pak Haji Subur sing nyawer iki mau. Nggih. Iki mau nyawer 100. Nyawer 100 kon ngehke sampean. Oh, nggih. Lah nika kok rada diedodoke apa sing ditu? Oh, iki udu saweran saka Pak Haji. Oh, benten ta? Oh, nggih. Tenane. Heeh. Dosa lho nek udu. Ki ngene iki jenenge korupsi terang-terangan iki. Iya. Kuwi ora ape lho kuwi nek korupsi tenang-tenangan kuwi. Nek rak cetha mbangane ndelik-ndelik. Ya tetep wae padha wae. Ora ape kaya ngono kuwi. Nyo paro edeng nyo. Kuwi mau wis 100 to? Heeh. Ning kuwi ora nggunamu kuwi. Kuwi mlebu kasinden nyo iki. Yeay. 400 500 nyo. Ya rada direneke no. Brakan duit aku. Iya. Nggih, matur nuwun. Kek sing aku? Aku sak karepmu. Lah iki nggo kasinden to. Nek kowe pentuk duit drepa kono. Wah. Kuatos. Ah, wis sesuk tak derep nggih matur nuwun nggih mugi-mugi Bapak sinten? Pak Haji Subur. Iya. Pak Haji Subur mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Bagas waras sehat. Iya. Selamat. Nggih, pokoke sing sae-sae. Iya. Nggih, matur nuwun. Ayo Mbak El, jumenang Mbak Alisa. Bar pelok slendri lagi. Ya, minangane sing Mak. Saka Papua lho. Iya. Penggemare Mbak Niken Nesia Hidayah. Iya. Diaturi ngadet Mbak Niken. Monggo Mbak Niken. Sepate. Ya. Niken. Sepote wis lek gawe dalange Mbak E. Oh, dari Mas Dalang. Aku sing gawe tak cocoke karo menungsane, Mbak. Lah kok iso? Iku wis jan hobine turu iki. Iki Mbak Niken iki. Dadi digawe sing rada ngaget gitu. Ora, cakepane. Iya. Oh, nanging ngantukan. Karena ya ora pati cetok kok. Ayu pasoryane sindene nanging ngantukan emane. Cocok. Oh alah, ayu nanging ngantukan emane. Kalau nggon yogoke dikeki CCTV, dadi ben ngerti sing ngantukan ki sindene apa yogane, ngono lho. Bener. Tabelani Mbak Niken. Soalnya kalau sinden tuh dipajang orang nonton gampang. Ada arep turui berusaha piye carane nek iso ya tengen dulu. Wis rampung sajam geten kiwa gitu. Nek yoga kan gak ketok. Sing ketok mung ikete. Arep ngene-ngene oh kae lagi nganu saking lemeng hayati ndelok lakone ngono. Padahal yo merem niku. Julid banget nih wong. Iya. Ning aku duwe anu Mbak bukti-bukti yoga-yoga sapa to sing gawene merem ki. Oh wis mbok simpen ya. Sudah. Terdokumentasi dengan dokumentasi ya. Kecekel ora. Sesuk nek perkumpulan Sarasian Ansor Laras to nggelar proyektor gede didelok. Langsung disiarkan. Sing ora enak nang kono ming aibku sing ora ana. Ana apa? Ana. Parasito seneng aku. Tapi nek dalang po yo ngantuk. Oh, aipe dudu ngantuk ya. Oh, liyane ya. Oh iya. Aku penasaran apa ya Mbak Niken? Ada pokoknya. Oh, ada. Enggak boleh dibongkar ya. Sesuk nek Sarasian Ansor Laras teko, Mbak. Oh iya. Nek pengen babar wirangku. Oh, aku mau pengen weruh kuwi. Jane yoga ki sing aman ki Mas Pinto, Mas Hani Pinto. Paling aman. Kenapa? Regane nek kancane nek ngantuk kan merem to, Mbak. Iya. Aku malah mlorok lho nek bobo ki malah
malah melulu. Wis kecekel iki. Berarti iki jelmaan Mino. Apa? Iwak. Ora. Iya to. Kuwi bajak laute malahan. Jadi nek iwak iki nek kan gak tau merem kan. Begini kan, bajak laut. Heeh. Pas wong omahe ya nggir segara kuwi. Oh iya. Kartomarmo kuwi, Pak. Iwak Kartomarmo. Nih iwak Kartomarmo tuh ikannya orang Gunung Kidul, Pak Bu. Iya, itu ada namanya iwak jenenge iwak Kartomarmo. Aku juga baru tahu kok iwak kok wayang. Ono apa? Iya jenenge iwake kan. Iwake kaya ngapa ya kados Pak Pinto Kartomarmo. Oh, dan sio-sio ora. Oke, niku kalih minangkani apa buat Elisa di Papua tadi ya? saking Papua Pak Dimas. Pak Dimas. Pak Dimas. Dipinangkani berdua. Ya. Sinom. Pak Ipung ki arep nyoteng apa? Kuwi ndelok film Mbak Elisa, ndelok film orang nyoteng. Arep nyoteng apa? Nek dari bawah kan ya nyamari kan kalau kayak kan wong kita tua tuh posisinya kan di atas. Iya. Gitu loh. wong tua ora mikir kok tenan. Ngawur kowe. Kasus nyatane kok, Mbak. Makane aku kan ya harus waspada kan. Jadi wanita itu harus was-was ya. Iya. Ayo tembangno bawani sike. Ya. Menyuruh apa slendro? Menyuruh apa songo, Mbak? Songo mawon. Oh, songo. Ya. Sinten riyen? Panjenengan rumiyin. Ya yang spesial kok. Khususon. Duh, jenengan ya Khususan kaya khususan. Mbak, umpami niki. Ya. Amit sewun mboten ngira-ngira sakel matan. Nggih. Umpama cakepane sing duet sing beduk drandang. Dadi men iso saut-sautan karo Mbak. Nek duet ki lanang wedok lho. Iya itu cowok cewek tapi nek. Ora urus, pokoke Mbak Elisa karo Mbak Nikan. Lah kok ora dadi nek wedok kabeh. Iya, kalau cewek kabeh ki ya wagu ya. Goleke piranti. Kok kaya perlu alat. Masa jeruk ya. Iya ta. Iya. Bedok nrandang. Iya. Bedok drandang antang ngantang. Berarti mbok netole ngono apa Pak netole iki? Terserah. Nek tole iki lanang lho. Ora apa-apa. Lah tolene iki ra anake. Ya, iki wong tuane kok. Iki ceritane mbok enom karo mbok tuwa ngono wae. Kayak aku minangka bapakne trole. Iki mbokne loro-lorone. Tole semono. Heh? Tolene semono. Bapake trole. Bapake tak kira tolene. Iya. Ada yang duetin Pak, ada dari sini ada. Boten. Boten. Oh dangdut, boten. Mengke. Iya. Pak Netole takkan dani. Hei. Mangga panjenengan. Pak ne aja nyala Ngregani. Karena ya aku nggak hafal yang ini ngerigeni Nggonku rerace. ngerigeni nggon kura race. Nggih. Apa sing mbak tan
Keneng apa kan? Aku gawe rujak Kene isih simbukan kono wis perang ya. Gayeng kono. Sabetan ya. Sensaki karo Kartomarmo. Iya. Muga-muga aman ya. Bumbune kuwi apa? Nano gula Jawa Lombok uyah gula terasi ya Moji nemro jeruk bali dasare nambangan di boksani jogeti oh ya rasa iso kondusif Mbak kanggo situasi. Nggih, pelan-pelan semoga dikondusifkan. Ora apa-apa. Kae sing bayari aku kae. Weh. Lah apa? Lho, kuwi lho nang ngarep tulisane bagi siapapun yang membuat kerusuhan di acara ini mengganti ganti rugi biaya pertunjukan. Sing bayari awake. Ya ora kok kowe iki ora. Nggih. Iki disambung napa pocong napa-napa? Pocong. Sae megat roh nggih sae. Sisan kok.
Iya. Ngilmu iku tegesikas nyanto sani bener Mbak nyentosani. Nah, nek Mbak ini kan bengi tegese kas nyento saru. Guru lagune tadi. Aku sak ngubah. Aku semenjak melu kene dadi rusak. Ngono kan pengaruh pergaulan to, Mbak. Orang-orane sapa ngono ki lho. Kan pengaruh ya. Mulane to, Mbak. Aja klino awor Mas Juang. Mangkat sak mobil Mas Juang kuwi wis merupakan sebuah pertanda alam bahwa tiada hadis yang tau disapu kuwi mau ya ngeres. Satya putya pangagesing terangkat mangkene iki rasane ati rasa risih suwe ora ditili masyo janji kopen aja lalen pamri supaya kanjen saja arep lari kaji mati Papua matur suwun. Ki lho eloke Indonesia Raya yang merequest dari Papua yang melaksanakan iki ada dari Gunung Kidul dan Sulawesi. Loh, tadi enggak masalah semua budaya itu bisa disimak dari berbagai papan. Yang penting ade bonggo yen to dhewe iki duwe budaya yang sangat kaya ning Indonesia. Nggih, wah ning anu Mbak. Isin ya anjenengan rak tau ning luar negeri ta mesti Amsterdam, Londo. Nang kono ki setelane jerang gula. Lho kandhane. Nang kene setelane malah hip hop. Lah, selak kepengin dangdut. Ngono ya, kaya ngene kudu hip hop, dangdut apa meneh R&B, terus koplo, underground. Kuwi sing ngedram kuwi selerane hip hop karo slow rock. Underrock. Kok underrock? Underground karo rock kuwi mau dadi underrock. Senengane rap. Iya. Heeh. Ya, sampun ini yang dari Papua sudah dipinangkani. Wis dipinangkani kuwi akulturasi budaya. Nah, iya, betul. Mbak Waluyo ora aku. Ndi Mbak Waluyo ndi? Oh, nggih monggo Mbak Waluyo. Ora. Dalange awan arep. Dalange awan kuwi mang. Iya. Oh, dalange siang ya. Ibu sayah barang ya. Pengumuman meleh. Oh, ajeng pengumuman malih. Pe aku to. Getem tiasira risang galih Hari Prabu. Nggih, dawuh malih Mas Sange. Ayo kowe sing sinden cerak dalang. Mbak Okta laire sasi Januari. Ya. Mbak Okta. Okta ya Oktober no. Mbok menawa Pak Rebo laire dina Kamis kok ya. Oh lah ya. Di sepote sing nyilih thake Mbak Anggi. Oh ya. Sepote wis tok gaweke kok menaka.
Lah ku gawe ya. Yo. Ora, wis orang iki. Bodine cakepan berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Mbak. Sampean nyanyi ngono enek sing panas. Sopo kuwi, Di? Butarni. Awon lho, Bu. Iki sesuk nggo spot khusus lho. Khusus lho. Ya, tak gawe ta. Berpasangan ya. Spot khusus pengantin baru nek ngono ki kudune, Dik. Mas Yusuf diapalke dulu dari sekarang ya. Wis apal lurung. Wis apal lurung? Wis apal lurung? Ora ngapalke. Bu, Mbak Nikan kowe kon rabina. Aku lho wis ngapalke Rasido. Wis apal jole rabi kapan? Sing penting apal sik. Ayo, modal adalah modal. Apalon nek ora rabi ya ta. Rabi nek ora titis. Ah iya. Gitu loh. Dilelah sesuk wayahe rabi malah lagune wis lali. Biasane ngono. Ini juga ada request dari Romo Ngarlan di Purwokerto. Yang bernuansa etnis boleh Coro Bandung, Jawa Barat, Jawa Bawatan nganti Jawa Baratan, Jawa Barat atau Jawa Timuran. Oh iya. Milih Mbak Okta. Oh nggih. Pengen sing pundi? Nek Pasundan. Ya. Apa Banyuwangi apa Jawa Timur? Malah njaluk serandul. Apa pengen diiringi rinding? Iya. Tau. Nggih. Mbak Okta mau neng transit duyak-uyak Pak Ipung lho. Heeh, jan gila aku karo Pak Ipung jarang digandrong aku, Mbak. Tak laporke Bu Yatira. Dioyak tenan. Kenapa? Arep gandrong aku. Oh, gandrong. Emang ket angger aku nek istirahat wayangan sih Dene tak tampani ya kok kuat-kuat malah glundung bareng. Ameng kurep bareng kok Pak Muan. Napani. Ini kan empuk. Yo ini nek empuk ki empuk Mbak. Ini kayak ketatap gambang kok itu. Regane nek ketatap gambang kuwi ana tragedi sendiri. Gimana? Nah, ini orangnya. Ini kejadian nyata. Pernah. Rampung wayangan ngantuk. Ya, drungup di gambang, lecet ya. Dasare wis lamur mripate wis pindah nggon gitok. Iya. Walah, mesakno wis ketatap gampang untung ra ono bakso to. Nek dijalono bakso lak ya tambah no. Ayo, tembange menapa Mbak ya? Ya. Kula ngetan mawon. Ngetan? Nggih. Oh, nggih. Ya. Ngetane ngendi ngetan banyak. Ngetane ngendi, Mbak? Temanggung ku ya etan lho. Ya. Saka kene arek. Gelang alit mawon nggih. Oh, gelang alit. Gelang alit. Gregis. Gelang alit. Oh, gregis ya boleh. Gregis. Monggo. Gregis nganggo keyboard lho isane. Nggih. Ya. Sesuk wae jatahe Abah Lalang anu gregis. Oh iya. Nggih. Ya, ini langsung apa pakai bawah. Panjenengan kepinginnya pakai bawah atau langsung saja? Oh, saya nderek permintaan saja. Oh, manut mawon. Ini yang gender lagi itu nyene. Nggih. Oh, nggih langsung mawon. Iya. Oh, nggih. Si Lasono Rano kan? Iya. Lasono. Sing genden. Oh. Berkesenian. Nggih. Ari Lasso. Nggih. Mangga kanca-kanca gelang alit deng-deng plang-plang pret ya. Mambu.
Entang serang. Matur nuwun. Kaya leprikl. Lah iya. Kuwi sapa kuwi Mas Juang apa Aji apa Mas Glutik? Bareng ora rampak kok ya. Bareng no. Jenengan tekan gara-gara napa? Mboten, ngapunten, cuman bisa limbukan aja masange yo limbo. Urung mari le kangen kok ya. Iya. Kangen nyambut gawe karo jenengan ki lho, Mbak. Wah, jan. Ya, semoga di lain waktu. Biasanya kalau jauh-jauh harusnya di Bekasi juga tapi nggak jadi ya. Oh, kapan? Enggak? Kapan? Enggak jadi, soalnya rong sido dijawab kalau Romo Eko besok bar iki ya. Oh, kayak rencana neng nganu kok. Rencana. Neng omahku kok rencana. Oh iya, siap. Matur nuwun jane. Wah, aku ki nyambut gawe karo sampean ki seneng, Mbak. Kenapa? Jenengan iki piyai pinter, dadi kaya aku rak bodho ketemu pinter. Ha iki sing bodho ki dituntun karo sing pinter ibarate ngono. Nggih, mboten. Panjenengan itu jangan merendahkan diri. Kalau apa ya, kecerdasan itu udah kelihatan dari panjenengan itu nonton tok, istilahnya melihat wayang tanpa harus pakai teks sudah keluar sendiri ngisor blencong wis TOP BGT. Aku kira merendahkan diri. Nek merendahkan diri iki merendahkan diri iki. Orang merendahkan hati. Panjenengan rak sarjana psikologi ya. Psikologi. Nah, aku rak urung sarjana ya urung kan proses. Aku mbiyen sakmono kan urung
sepinter kamu. Wah ya cita-citaku ya ora-orane sarjana, sementara tak durjana sih tak apa. Ilmu itu nggak harus lewat sekolah. Sekolah memang bagus, tapi ilmu itu lebih ke pengalaman Mas Yusuf. Jadi nek misalnya ra sekolah ning pengalamannya oke itu sama imbangnya. Jadi ojo mengecilkan hati. Nek kecil hati piye bentuke? Mbok ora iso. Ora iso. Aneng jero ya piye arep. Ayo, gitu ya Mas Sange. Neng Mbak, zaman saiki nek ora ndek titel ki sengara diajeni. Wah, pinter jero langit nek meng derajat nyogom. Loh, kabeh ki ana portofolionya. Kayak Mas Yusuf kan di secara YouTube dicari Yusuf Ansor engko wis metu dhewe ning nggon YouTube metu, Google metu, Wikipedia ya OTW gitu kan. Metu. Dadi gampang metune iki. Oh iya. Makasih ya, Mbak. Gitu, itu berarti kan udah punya portofolio. Cah nom gampang metu gitu. Lambemu, Bu. Namanya itu berarti udah ada track recordnya. Yang penting menjaga nama baik niku sik angel. Ya kayak aku ki arep nakal apa. Ya durung. Sesuk ki jenenge godaan itu banyak. Jenenge madat madon minum main loh. Itu juga godaan. Godaan pasti, cobaan pasti. Nek umpama entuk cobaan ora arep tak cobain kok dadi ora. Ngawur. Ya oke. Ini manusia-manusia kuat ini. Sinden, heeh. Manusia-manusia kuat. Kuat gunung loro dosa kabeh. Iya. Ayo do ngadeg kok. Ya. Ngadeg kabeh, Mak. Ngadeg kabeh. Lagu Pamungkas. Oh ya. Pamungkas. Do Allah. Wes seneng aku nek kowe. Sesuk kuwi kira. Ayo Mbak, duk berdiri Mbak, satu-satu. Satu-satu bareng kok satu-satu. Semua apa 4? Semua? Oh, berarti tekan kono apa, Cok? Ya 4 wae kok ya. Lah iya to. Mesake butarne konsumen. Jan aku nek mambu pop mie enak tenan ya. Nek mambu tok. Lah wis dibuka bumbune lah ya rasane. Sapa sing gawe pop mie Pak Ipung? Panitia to. Oh, Pak Ipung. Makasih lho. Ini saking sigapnya ngerti nek bar limbuani kok cethodo teng kerucuk sinden-sinden butuh. Mas niku Pak Ipung niku asam lambung mine separo mawon. Kok jon separo ki piye? Tur pun mboten tedas mie niku. Wingi ajeng mangan kacang men pados blender kok. Iya. Ya engko digawe rada medhok ya. Ben kari ngelek. Ki bahaya lho pomine nang ngisor kok nek gebleduken. Wah ora. Serana bleduke. Kerontokan. Ya lagunya apa Mak Cange? Lagunipun Sidorondo. Ya. Sidorondo medley. Ora usah duet, ora kudu duet kok. Iya full sinden. Sidorondo. Terus apa nek Mak? Medley ning siapa jenenge? Apa iku sing cetha Loro Ati Loro. Oh iya. Loro Ati Loro kuwi wae. Oh iya. Kari dhewe le wong. Oh le wong telu. Sidorondo Loro Ati karo le wong. Ya. Dadi urutane. Urut kuwi cara nek di logistik pikiran logika. Nek di logika kuwi candak. Dadi rondo. Ya. Kan ngrasake Loro Ati. Ya. Terus kari dhewe le wong. Oh iya. Ki pengalamane sapa to? Sapa sing Loro Ati? Uda negarane ngono kuwi. Nek cara aku. Keri dhewe nganggo dadi ora Mbak Limbu? Rasa dadine sesuk. Dadine ana acarane dhewe. Ya. Sidorondo. Mas Ojo. Ayo Mas. Monggo kanca-kanca Ansor Laras. Wis tak
tresno yo tresno lali aku wis milih ayam tentrem abang ngajak rino lambang ati patu wis ora bisa ditambani iki ngalor ala iki ngidul telasaken Bu ya yo asai kumpal ambul kumpal
Ora nganggo buntut, Pak. Ora, biasane nganggo telang-telang tak, delang-delang. Iya, makasih Mbak Elisa. Nggih, sepanjang Mak Cahya limbung kathah lepatipun anggen kula caos panglipur nyuwun pangapunten. Nggih, mugi-mugi berkah kados sedayanipun. Amin, Mbak. Wah, matur nuwun. Jumpa lagi di lain waktu. Ya, ketoke wis sayah banget Mbak Elisa. Ya ora apa-apa kek. Kondur kek ngaso. Iya. Syeh. Au kaya ngarep arisan. Iya. Ya mak terus ki lakone. Iya nduk, aja lali Fatihah. Oh ya. Khususon Kanjeng Sunan Kalijaga, khususon Ki Sena Nugraha, khususon para pepundhen dalang Sanuswantara Al-Fatihah. Amin. Ya tadirake. Ki seperangan Bapak Ibu padha ana ingkang arsa kondur sikik. Oh iya, sesuk-esuk bali neh. Oh lah iya, Mak. Iki nunggak semi ndudah karya sing wis kawuri. Oh iya, karyane almarhum Abantus. Oh iya. Sandyasma Kanjeng Nabi Muhammad. Iya. Wulan mulut lairipun Kanjeng Nabi Sang Guru sejati ramane Raden Abdullah ibune Dewi Aminah aneng Mekah lahiripun ing Madinah madhep Rasul la ilaha illallah la ilaha Ayo